kecuk. Bocah tenteni kok suwe banget sih. Nanti panasnya polkong ini, Pak. Gemblung. Bocah lagi tunggu suwe banget. Gemblung rame kira ora. Wong terus lari boy. Suwe bang jemput. Saru jemput boy. Alah alasan we. Yo bolos we yo kono yo. Kowe warung we. Kono ngarep depan mata suwe. Es. Ayo es. Seger kan. Yo. Ceng lu. Yo. Maju maneng. Yo boy. Cuk. Yuk, Mas. Sen es. Es apa, Mas? Es sing ora ono. Es ra ono. Ya ra ono yo, Mas yo. Ya kudu Priwe. ono pri. Lah mau jenenge wae ra ono, ya ra ono. Hah? Iya no jen-jen arep bes es sing ora ono apa sing ono. Pokoke es wae lah. Es banget. Enggak pakai es. Enggak pakai hangat. Pola kayak siji meneng ngomong blab. Ono pesen es teh ding anget. Prewe iki anu kumpulan apa? Iki mau ganti es ra ono. Kok kena kene iki sing waras kurnyong. Wes sing genah. Iki arep pesen apa? Es teh batu. Ya wes, tunggu set tak gawekan. Ya. Dicuk. Mangan gorengan telur kok piye siji. Beraksi ya yu. Cici paloro yo melas lah. Nah, iki pesananmu dadi. Prewe. Ih. Jeneng konge ngene priwe? Lah, sok pesene apa? Es teh batu ya? Apa kudu konge? Mas, iya, yo. Mas, Hah? sampean pancen ngeten. Lah jelas yo. Mongkor ki wis sing isin-isin nyong iki. Oh. Sama sih, Bro. Prewe ya wis di wis unjuk. Lonjo pesen dhewe. Opo lah. Selek anyes ese. Oh, es kon ranyes Oh. priwe? Mulane kuwi ngono. Set. Rono glone. Kepriwe? Apa? Pahit. Berarti kelalen, Nyong. Gene-gene ora ganti. Lha iya. Cokot. Monyong. Mas Cicil tak nyeruput setitik. Ya, Enak nyen mandi Lah, kae. sira tulul. Anu ilate siran rek error we. Polkong ngene. Cicil. Wong sedep yo. Oh, seger. Ilat boyo ya ngono. Jejal. Cicil dirapot. Serip. Serobolone siapa yo? Serobolone siapa? Enak kok. Ya wes putus lah, ana lunga. Jijik. Enak. Weh, Pinggir. iki kursi jidok. Ganti. Kursi jidok iki. Apa? Cuk, rene. Prewe maning. Ganti kiye ganti nyomoh. Lah, wis ecor ah. Alah Prewe. bayar sih. Set. Oh, set. Pakai jelis. Cepot. Woi, Kaya teh rasane. goblok pahit apa lagi? Enggak bakal salah iki kan teh ya Cicil set. Pahit apa lagi budek? Pahit. Oh, le caplin. Pelan ngapa-ngapane. Si
siro asline bilos siapa sih ler? Lari boy. Kok iki kocok sih? Lah. Nangis, nangis. Wes rasa ubruk prewe ya dadine. Ganti yo. Yang nyamuk. Kok nantemi ra gelem. Yang perasaan salah terus yo karo Kiye John. Iwanu. Wong Cen siro salah. Ini salah nang ndi? Le jadi mau ngomong pai kiri legi si roke koyo cewek limpan Bisik-bisik apa sih Rode? ora Ngomong siapa nu? ora kepo kepo Ih lucu. ora Ih, melastun. Melekat Lah, mau ya yakin. ampun. Yakin. Ya biasa we, iya cek. Antang. Wes dadi. Oh ye. Ah, Mending. Wih, dening waktu hitam. ya padha mau. Kenyang. Ya kaya karo dipacet yo. Mbok ngerti, weruhe ana gadungan. Wes, Gur baca barang. takon. Cepot gantian suwe banget. Urung ini. kose Cepet lah. Nyong set. Lek lagi. Ket mau angel teman. teh anjing Prewe, Lagi. jos. Prewe, enak ya. Mantul. mas Mantul. Nah, Prewe. letep banget teh Wong jenenge teh yo, sokon rasane koyo kopi. Tulu. Kocok mending. Kocok uteke. Oh, Ayo ayo. jam melas yo. Jenenge bolone ya kowe karo dipacet apa dipreweken yo. Heeh, larisin. Santai yo, kayak kamu sahabat. Entekan. Sepedang segelas nyucap telu. Wow, bos be, menang. Empere ginsong suman we. Melbu. Laris kat mau. Laris dulu. Ya iki dilarisi sira nek madene. Ya lumayan lah. Nganggo penghasilan harian. Dulu meneng rika mau kaji ya. Walah yo ya amin banget we. Amin paling serius. Amin, tak Ya doakannya. doakan yo. Dari Muga lancar rezekine. perasaan mau jogi kena akeh. Nyara melo-melo lu. Nyara melo-melo. Siapa ki? Pambludung yo. Mungkin. Jinsir ora celo. Sira mangan apa ora mau? Hah? Sira mangan ndok ora? Yang mantap, lu siji. Sira mangan ndok ora? Yang mana mau tahu karo ki mau. Delok. Kae Priwe sira kaya wong tengol. semawur Kena. Ora. Ora ngapusi. biasa gue nyolot sira galak banget wong karo kacane dhewek. Allah. Maaf. Aduh nyung penasaran lho. Kayak mau ndoke genake. Yakin nyaran Joko. Priwe. Mau pira sih? Akeh ginono pituan. Lha wong sira nang kene kok dening genti siji. Ya ampun yang ngerti ora priwe. Resiko we. Saleket mau ora dijogo. Ya berarti si rombok sing mangan yo. Oh, Lha kok tuh. senang kene yo cak kuwi. Sira takon pangeyel. Ya ngeyel banget. Jatah WC ngendi sih Rono WC ujine nang sawah. We kono Biasanya kalen we, kono kalen. Jatah. seperti aja di sentara nang warung kayak kucing. oke Waduh, jangan-jangan sing jukut kancamu yo, sapa ke jenenge? Ler. Peri. Heeh.
Kacau ya. Ora ngerti yo. Ono ndok. Assalamualaikum ya ahli kubur. Waalaikumsalam ya Nut. Mau apa tas? Hah? Krungu ora? Nyong ora melo. Wes kopi. Kopi ya? Kopi apa ireng? Ya ireng Mas kopi asing. Iya. Gue gelas ora? Baskom. Ya gelas, Oh, Kang guya kan temen Kang. Wih, saya urung ngerti berarti. Ora. Ya wis ngene. Sira dong apa nang kene wayahe sekolah. Piye iki jam piro ki? Ono jeme ora. Iki jam awang-awang iki. Iki ki wayahe wis ngerti ora usah lencang-lencung. Iki wayahe sekolah iso ngapa do nang warung. Aja jeme nang warung ya marung Kang. Nang Sira ki wis di sekolahan wong tuwa, rasa bolos. Iki konyong iki bolosen biyen. Didine akhire wong iki kok kaya dibiyen kaya ngene iki. derita lu. Oh, nyok ki ngomongi. Nyok wis tau dadi kaya sira, urung tau dadi kaya nyok. Apa iya? Le, pumpung sira urung dadi kaya nyok, ngomongi sira. Wis ngene lungguh. Nisi. Sira ki canom-nom generasi milenial, generasi penerus bangsa. Sira ki kudu semangat wis belajar, semangat. Sapa ngerti sira dadi presiden, menteri-menteri iso didik kenyang malah nyong wis generasi bodol kaya kene. Karepe nyong kan kaya ngono kuwi aduh. Diomongi ndeng nurut karo wong tuwa wis di sekolahan wis dibiayai nemen-nemen kae bapakmu nang sawah kae le kemringet netes gete tekan sikil direne ora sikil nggo sirah ke sikil nggo sirah nggo sikil arti ora aduh diomongi teng ngrungoken ora karo siji kae marep ngendi kae diomongi ora guyang-guyu ngono ngerti ora aduh ngerti ora kopine suwe teman Nah, kowe sing diomongke Pak Bayan kowe Seger weh. temenan. Diomongi karo wong tuwa ngeyel ya, Rong. Ora. Urung diudek kayaknya Pak Bayan. Ya lo kole para. boleh Seger. boleh Join yo. boleh cuy yang penting kalau diomongi deng nurut karo nyong aduh Seger Pak. seger ora kayak siji urung kae Cicil. Selisit. Heeh. Ora apa-apa. Enak. Prewe kurang mulih prewe bayane dhewe. Kaya kono bajuk cira karo bayane. Ini contoh ke ben tau tas yang yo Mas. Betul. Ngomongi Mas, men ngerti Mas. Kan dincan angel bocahe bocah jaman saiki. Yo, engel. Encen. Bre Pak mantep sedep. Mas. Jos, gewenu jos we. Nah, Yang tau menang iki. Iki ke kelas-kelas nang KP kae rek. Lu tau sekolah KP. KP, Pak? nang ndi? KP. Kafe. Lek kowe mesti cangkemmu. Ngapa baby? Ora. Diomongi ngerti burung? Ngerti. Wis ngerti re, wis ngopi seger, wis padeng pikirane re, padeng. Sing ana balik Balik sekolahan. Ya ono duwe nomor gurune. Nyakor mbeyan. Wis kok gampang. Kok mana? Enteke piro mau? Gorengan siji. Es teh siji. Endok long ora mau. Endok mau. Ora Ora. kelong. Ora kelong. Nekaran kuwe Pak Bayan. Lah wong mau pas lagi Pak Bayan urung ngene ra. Karena kur cah iki menungso iki mau cah telu karo siji ndek kae ora balak-balik. Meneng jere pamit ngoyo. Nah, mau endok kuwi gen akeh Pak Bayan. Terus Lah nyong balik. Saya terkejut. Dah. Kok? Lha kayak genti seglondong lho ki. Lah nyong ya penasaran, Nek. curiga yo. nyong ngerti model kaya ngene iki. Nyong biyen masalahnya tahu kaya ngene iki piye. Nang warunge bapake Riko, Mas. Pengalaman. Lah, nyong curiga tetep iki bocah ki ya tetep. Wis, Nekaran kuwe. Kau rasa fitnah. ora, nyong biyen tahu nyong kaya sirem cicilin biyen. Tapi nyora. Jujur. Naslu. Ki bocah iki nanti ki, orang balik-balik. Siji bocah nanti ki. Hah? Nanti. Jere pamit ngoyo. Ya wis iki mau Pak Bayan sing arep bayaran
Engko nyongwe gampang. Wis ora sing penting balik sekolah. Terus ngaji. Eman nanti para eman. Balik. Iki ganti siji Pak Bayan Ya duwe kowe urusane sapa wong ki ratuku. Oh iya. Pamit, Pak. Oh nggih. Salim sih. Salim sih. Ya sekolah sing kali. Mana-mana wong beri. Bocah sekiyo diomongi angel rae mana-mana wis. Tapi wis susah koyo ngene. Nikmat. Hele yo wis oleh kopi ireng ngono ya wis dunyane kaya nikmat dieng. Ya wis kaya kono kuwe. Jaman saiki, Re Mas. Lah iya kaya ngono kuwe. ngel diomongi. Ya sing kira-kira sing anu lah, nyepet-nyepeti motor wis ngah. Biasa. Nyen arep masuk sik. Pernah entes saka ngendi? Iya biasa mau ngurusi kae nang pilih desa no. Oh, kumpulan apa rapat duit piye kirim ketika kaya ngene. Ya wis nang ngasai kan. Ngono arep masuk. Ora pan takon-takon nyoge wis takon-takon wong. Wis ngono. Mana? Dikepenaken lho. Heeh, wis kan. Arep masuk. Iki kopi biar ora? Apa wi mau kulon apa nyoklalen kok ilih ora penak e. Apa bi? Sip. Mau jeri kae Ya sapa nang mau? kana yo hitung-hitungan. Pak. Saya tak dua kali Anu, lator. apa? Set rodongana peteng. Cepet yo. Kopi deh. Kopi siji. Heeh. Kayak bocah manduk piro mau? Jadi ora mangan ading ya curiga jadi mau gorengan piro siji apa piro? Gorengan piro? Siji. Medenge. Wis habis 10.000 wae lah. Wis Serah. boleh. Wis nunggu sik. Ya. Adine orang udo. Temenan, nih lah. Lagi, orang udo lagi. Kuwi. Biasane nyong ngene lah biasa. Iya, ora apa-apa, karo Riko ora apa-apa. Ya. Ya, oke. Tak pamit. Oke, siap. Kopi teken nyano wis ora doyan ngopi. Anu wis krungu ngomong anu sepet nyong kira penuh takone sini iki. Wis ngono apa? Kemepiar, kemepiar. Wis, ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi ra dinteken. Ya wis tanteken. Cen gaweane cen. Mantep. Lha iki dukune Pak Bayan ketinggal. Kowe jelapret kowe. Sing Koncone nyong donan ndi? kancamu wis bali entas. Pri, kowe iki sing bayarin sapa? Sembayaran untuk mau ana Pak Bayan. Masalah ki duite ki nang nyong. Oleh paling ya anu arep utang kuwi. Wis berarti nyenai bayan terjos ae nang RW Media kan. Ngabdi temenan. Ora kaya sing wis-wis. Dan makane kuwe Surabaya apa yo aja bajuk lah karo wong tua. Kowe mau kancamu kae bajuk banget. Ya no wis dibayarin temenan. Wis. Ya nang kene takon beli ya cara Riko. Ya arep beli apa arep tunggu nang kene nyok tak bali. Lek koncone nyong mau kon maring sekolahan takon beli. Jadi mau kon maring sekolahan ya ambung kok tekani maring ngendi? Lek piye? Judul apa iki? Botoken. Wes judul apa? Masa ndokmu semono gedene ora mungkin deleng. Ading Mas. Wes cepet ngene. Le, wes.
Lah kiye? Wis pecah barang. Ya ki siji ke. Kancamu iso nggawa meneng. Nek iki urung dibayar iki sira. Lah ono mangke. Woi. Ya ampun. Saiki muterian banget. Wes lah, pokoknya rezeki meneng.